Bos Mas Duit. Halo, Bos. Lah kok seragam iki piye iki? Hah? Oleh kondi makasih. Loh, Kardi Channel ini tanpa terasa wis melangkah sampai sejauh ini. Lah iki lah piye? Lah iki aku kok ora enak jatahe piye iki? Lah sampean iki anggota ora. Ora menetap. Loh. Sampai yo gampang bolosan nek wayahe enek ngene-ngene. Tapi kan kaosnya kok ya mau mending kok kancane ora dikabar-kabari lek oleh bonusan kaos. Api to? Jan Api to? ini iki lho, gare aku Mary iki asline kaos ngene iki lho. Ya iya ta. Iya ta. Tenan ta nek wong Bahasa sing teko ati wi, bahasa teko ati wi. yakin nih. Kita meri tenan Pak No. Tapi oleh Pak aku ora oleh iki ya anggota iki ya nek. Loh, untuk mendapatkan kaos ini ya melalui seleksi. Lah aku kan lolos seleksi. Ya awakmu parah seleksi gak nyar. Kurang ganteng piye, kurang gede dulu. Ganteng Iya ya percaya Mas Wi. Yo tanda-tanda, tanda-tandanya wong ganteng karo ora lek wong ganteng mesti gampang payu lek Sementara tak jual mahal ya. Ini bukan barang obralan ya. Aduh. Ini sablonan ini siapa iki? Kok apik meneh Yo aja. ngene iki ya penggemar Kardi Channel to sponsori. Oh, iki oleh sponsor. Oh Sponsor iya. toh. Iya Kok yo toh. apik sablonan ini. Yo iya to. Pengen lah. Yo mesti no. Tumban no, carane yo halus to, Bos. Jajal, sablonan iki wek sapa? Sablonane yo halus, Bos iki. Delok burine aku. Aku ora yo mundak enom ki anteng yo. Burine Pak No. Burine lah. Ya. Apa ini flandoid? Apa? Planoid. Planoid. Ya awakmu moco ora nah no. Gini sampean lagi. Oh, nggih, Mas. Lek pesen Coba ngene kurang gak apa-apa siji no Mas. Duh. Sampeyan tumbas napa Hah? pripun? Ya nyuwun Ya no. nyuwun. Bosnya planoid kok remuk. Remuk iki. Piye Kabeh Mas? nyuwun. Kowon Mas bae Mas. Lah nggih. Diparingi mboten Pagah diparingi, Mas. Tapi sing sabar, Mas. Sing sakmene ngono kuwi to, Bos. Gajah sing sampean lah ya. Yo yo sing sakmono to Mas. Bos Mas Duit wong gagah kok ngono digene Gagah gede sakmene. dhuwur kali. Gak sido gagah nang malian kok. dadi Malah ngene. Tangane. malah cucok. Anjing Mas. Oh, enggak to Mas. Terus aku tambah. Jar sampean gak kasu ya pantes lah jare. Ya mesti to. Masuk pantes. Ngajeng kok ya gak awakmu. Mudah ya. Pandene pecah. Mundak. Lah ya kok seru wagam memang. Sik tas lagi malah cek kok. Ya ya iki mah. Ambune kok nyar Mas iki yo. Ya mesti baru to. Baru to, Bos. Anyar kan baru to. Kalau plastiknya suruh dibuat lho, Bos. Maksudnya baru dicetak. Gak suka. Ya kaya awakmu golekne barang second e, Bos. Oh, Gak Bos. suka aku iki. Jane minat ora Mary. karo anu Kardi Channel iki, Bos, awakmu jane? Piye to, Bos? Lah aku yang pasti siap to, Bos. Minat ora anu? Ayo pagah minat no. Lah kok ora kebagian maksudnya? Lah kuwi lah sing ngitung sapa? Lah, jare kan minat tapi kok gak ketung. Berarti kan yo enggak to, Bos. Paling dicoret iki. Iso jeneng iki ya. Pate lho ya. Jeneng apa itu? Pak RT rung oleh. Piye teko Pak RT piye? Pate lho ya sabar sik. Datane kok enek uga ta Pak RT? Datamu enak ora? Datane ku lho enek ora? Ya enak ndak datane Pak RT. Sabar. Ya sampean karo Pak RT enek datane data DPO. Wah iki berat ya. Ya ki ngene lho Pak No, sebagai keluarga Kardi Channel adewe kudu matur suwun karo bose
Planoid kuwi. Yo no. Ade wis dikai support, Wis dikai sponsor. sponsori. Mas Dwi. Yo muga-muga usahane iso lancar. Ini Amin, udah amin, amin, amin. Amin. Besar nganune. Anune apa ya? Jelas kok segede apa? Lah bocah jelas kayak Eh, gede. maksudnya iki ya berkembang. Usahane. Bener Lah apa ngono lho kok. Durung tutuk sabar. Ngono lah ngono lho. Ojo pikiran negatif. Oh, Pikiran arane sing positif negatif. Lah wajah negatif. Lah yang gomgo kan udah lancar Ya. Mas. Oke, amin. Ah, terus. Ya, Semakin lancar. besar usahanya, semoga Amin. langgeng. Amin. Amin. Jalinan hubungan kita, Karditana sama Pak Bosnya. Amin.